Iku ning ngisor karek kuat. Wong lanang sing ning dhuwur iku lho tele-tele. Yang semoga menjadi pengantin Gemari Palodina. Apa nama? Kuat. Hop. Nyawa. Ayo. Ampun tut. Siapa sing ngedot? Ketuae. Aku senggol ternyata botol tibake kon. Wis tahunan aku wale dadi preman, pengen tobat tenan duwe bojo siluman. Budaya Jawa lo iki masuk deh. Yuk Capercel dan kawan-kawan diaturi munggah sasana pagelaran bersama Guyon Maton Masode. Kangen suarane Riko Harsone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki terus nyanyi napa ngobrol? Lanjut nyanyi napa ngomong-ngomongan? Oh nyanyi sih. Oh, Oke, nyanyi dulu. Aku manut Oke. nonton Pak. Ayo. Oke. Asik. Tanjung Kecamatan Paku. Asik. Iki kan wilayah Kediri. Tanjung ini. Pagu. Pak Hendri Wahyudi wis luar biasa. Khususnya karo Bu Nurul Komariah. Ya, matur nuwun ngundang Percil dikekne tengah sawah. Ya sebabnya ngerti sing diundang sapa anake kodhok. Aku mlaku ngono lho, serut. Ndut tok sikilku. Lah awakmu kurang hati-hati ya. Anake kodhok kudune nek ana ngene kudune penculut. Menculut diengkulmu samene kon menculut. Iki tak jajal. Oke, jajal. Mumpung iki wilayah omahku lak Blitar. Kediri iki padha karo main gene tanggane. Oke. Sapa sing iso nyanyi laguku? Didelok suarane penak, banter suarane, hadiah langsung kanggonku. Oke, ayo semangat sing iso nyanyi lagune. Tak sawang teko kene. Tolong lampu kono diarahkan ke sana. Oke. Coba ya, aku sing wilayah kono, kowe sing wilayah. Ki jane wong telu ibu-ibu telu lho iso. Masa koyo iki ya apa? Asal mulane warga masyarakat Pagu iku ya. Iya. Mergo ibu-ibu telu kuwi. Iya, Mane iya. ya ukur wong telu kuwi tok, terus dadi sakmuene mbane. Ketek ora aru-aruan karo tanggane mungkin. Ya, aku jajal sing kene. Oke, Kowe jajal sing kono. Oke. Pokoknya suarane banter, hadiah langsung kanggonku. Oke. Ya, coba. Ayo. Yang sebelah kanan panggung mana suaranya? Oh iya, kayak nek tuwek ya bengok ora gitu. Mas yo tuwek sing penting semangat ya. Coba. Oh, yang sebelah sini. Ya. Yang sebelah kiri panggung mana suaranya? Delengen, ngarep nganti mburi pol. Ya. Ojo. Nggonku oke tapi katanya tuwek tok ngono gitu. So, jajal ya. Oke. Nah, coba sapa sing iso banter nyanyi terus ning nggonku banter tak duding langsung maju ke depan. Oke. Ya. Iya. Gendodeno santri lulusan ise perawan durung tau ke Kene kok sik, iki lho. Cah iki cah. Terno unggah rene. Iki lho. Lewat buri. Iki sapa? Mosok jarep mencolot rene. Ora wis kene. Amit nuwun sewu, paring asma sinten, Bu? Kula Endah, pidalem saking pundi nuwun sewu? saking menang Pagu. Oh, menang Pagu. Mriki kalih sinten iki wau? Kalih yogane. Bojomu. Oh, iki ngawur iki. Kosong ngaku. Ngaku. Sampeyan rene karo sapa Mbak Indah? Kalih yogane. Ya siap putranya. Sama nyanyi terus nek aku ketoke kok buanter sik coba. Oke. Sikono. Oke. Satu mic. Gendut deno. Santri lulusan pondok. Oke, ayo. Terus Bu.
iki kok terus iki geblak iki. Sik. Wis padha Sama apa laguku nggih? Niki teman-teman iki. Apal nggih? Apa laguku lho? Ya. Minor nggih. Kangen suarane kangen ayune oh ya penyanyi gitu sing bisa nyanding mung bisa nyawang Riko Hangsun lho apa ini langsung tenang iki ya mak iki awak dhewe wis grup lho mak padha umune mak iya ta seragame wis padha ya tambahno Dek tambahno dhewe coba sing kene masalah oke ya gini lagune gini oke masih semangat ya sekali lagi mana suaranya lah iso luwih lemu kok kuwi enak oke pokoknya sing golek L pokoknya ora enak jarane lah iso luwih lemu kok kuwi ora enak cil coba ayo Gendodeno santri taruh tangannya di atas isi perawan kedep hop wes enak iki lho bianter iki ayo lek rene cek ya kene Pakde Ren lho nah iki jelas gowedi iki Pak niki miki ayo ya rene ayo niki miki dicekel miki cekel oke bareng asma sinten Mas namanya siapa Iman oh iya pi dalam sayang pundi jagung oke ya Gendodeno ya oke isi perawan perawan durung tau ning pondok lho nyapa balik Gendodeno santri ya bener isi perawan durung ning pondok Sare wangi sarungan gawe pondok Assalamualaikum lakono gawe ning ya blero seguri menik alah sak lagu jempol pondok tok oke kawet awal sampai akhir pondok oke hebat kok iya kaping 3 ing bocah uga marang santai uga gawe oke contonan yo kaping 4 duar tutukane lho tutukane iki opo alah boh Allahumma sholli ala Muhammad sholawatan niku penake ngene masalahnya sing lemu barang rambuni lho kok bater basan kaping 4 tinguk ora nyanyi belas grup kuwi lho delengen sholawatan to ya Allahumma sholli ala Muhammad penak kaping 3 bocah uga marang ruga gawe kaping 4 bodoh ngono kaya nakang sing telu tok lho muni lihat muni belas lha yo telu kaya ribet kuwi sing anu riyen maturnaken lenggah riyen siap yang joget bisa duduk santai dulu sih. matur mbah nuwun dumateng Bapak Hendri Wahyudi sekeluarga kalian Ibu Nurul Komariah matur mbah nuwun sampun nimbali guyon maton percil CS teng mriki semoga keluarga besar dari Mas Hendri utawa Pak Hendri diparingi kesehatan diparingi rezeki ingkang barokah amin Allahumma amin niku wau wonten guru kula nggih teng mriko nggih wonten Gus Kautsar karena beliau masih banyak acara nggono rene acara takon munggah takon nyawer paling gak ya tutur-tutur tausiah apa piye tutur-tutur wis dipasrahne aku aku bengi iki munggah panggung sebab apa le tanggal iki sebab percil ning kene sebab apa awakmu makili golek dhuwit mas aku
Ora golek dhuwit terus bathok apa anakku karo Tak kira bojoku. makili Gus Kausar awakmu tausiah ning kene. Sapa sing ngomong tausiah? Dato. Aku ki ora tausiah ning apa kuwi jenenge ora ngerti ngono kuwi ning ndak-ndake nuwun sewu. Gawe Mas manten karo Mbah manten. Jadi Gus Kausar tesih ningali teng VIP. Oh ya siap. Karena tanggal 30 kita jaga di sana. Oke, Ning kita ning pondok. hadir di sana. Guyon maton hadir di pondok iki dadi awake dhewe iki keliling le pokoke bengi iki. Piye carane golek dhuwit beras rangguling. Ya aja ngono to, Pak. Lah piye? Awak dhewe paling tidak kuwi sombong. Sombong dengkolmu dhuwit ra gableke sombong. Percil wis terkenal ning ndi-ndi, sak Indonesia wis kenal, ning luar negeri wis terkenal, ning Hong Kong wis pernah. Ya toh? Meneng. Nyapa? Kowe iki di penjara. Ngomong ngene iki lho becak. Tapi kan luar negeri penjarane. Luar negeri tapi penjara yo ndek. Cah cengok kuwi. Tapi kan luar negeri lho, Mas. Ya ora apa-apa. Dia Pakno. Penjara. Aku wis tau nglakoni kowe gelem ye. Lah tak celukne polsek. Jangan ya, Dik ya. Wong ki ora oleh ngono. Sing penting ki awake dhewe ndek kene iki ngaturi iki lho nuwun sewu. Kakak Brilian sama Mas Arifin. Nggih. Ya toh, manten berdua. Cara awakmu manten kudune piye? Manten kudune sing ngatur truntut sarwa reruntungan pindha mimi lan mintuna. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah ya saadah ya saomah aja sampai pecah fidini wa dunya wal akhirah ngono kuwi. Terus liyane contoh resepe ben tetep remaket. Yuk sing penting aja rebutan bener nanging rebutan salah. Wah, berarti ra megawe ra golek dhuwit bongko no bojomu. Kok maksudnya ngene lho Mas. Iki bocah iki pekok saiki. Wong aku ki tekok, betek. Wong rumah tangga iki lho sing penting ki apa? Nak wong Jawa kuwi kudune pathokane ya ana caraka. Ana caraka ki apa? Aksara Jawa ana caraka. Kowe ngerti ora ana caraka? Ana pira? Ya ana caraka priyene 30. Mas ngawur rek. Pira? 5. Lah kok 20 lho. Ana caraka. 30. 5. Gak 30 to ki. Enggak usah 30. Lah kowe pira? Ana caraka 5. Lho kowe teko kuwi tok ya? Gak suku-sukune rambut tekone. Oh 5 tok. 5. Ana caraka nek 5. Ana caraka kuwi nek aksara Jawa nek 20. Lho, masa 20? 20. Tulis aku lho 30, ndekne nulis aku 30. Lambemu. Kuwi utangmu. Oh alah utangku to kuwi. Iya. Utangmu 30. Iya. Ana caraka Datasawala padha jayanya maga bathanga nek diwalik ngata bagama nyaya jadapa lawasatadha karacana. Kuwi. Lah kok apal kowe? Aku ora apal kowe malah apal. Ketoke blegere nom tapi uteke Mas. Lah iya, bolak-balik wis setruk awakmu. Lah kok tuwek ngawur iki lho. Ya ana caraka Datasawala padha jayanya maga bathanga nek diwalik ngata bagama. Ayo. Piye? Bolak-balik kok iso ngotak bokonge sapa? Aku ra iso, wae lho. Ngata bagama kuwi wis kena dienggo tutur-tutur. Ngata bagama. Ngomong sing apik-apik. Luwih apik ngomong sing apik-apik timbang ngomong sing elek-elek. Yen ora ngerti apa bener e alung meneng. Oh layak bojomu meneng ae. Meneng. Bojomu le bisu piye? Lah meneng. Bojoku kuwi tak ajari meneng Mas. Yen ora ngerti sak benere mending meneng daripada menjadi berita hoak. Uakmu lah, babmu batang aku masak. Jadi bojoku tak ajari meneng. Tak seneni meneng, sego gosongan ora tak pangan meneng, terus meneng cek otan akeh Mas Sofi. berarti kudune meneng. Terus mari ngono ngoto. Atine toto awake, toto rumah tanggane. Rungokno. Lu wong wedok-wedok iki lho. Lho, iki aku ngomongi manten iki Yo manten iki lho, manten. Iya. Terus sing angel wong wedok lho. Sing angel biasane wong wedok. Aku tenan aku ngurusi wong wedok sitok bosok saiki aku. Kowe nukokne ngono kuwi nukokne apa bojomu? Ya tak kono gelang kalung ali-ali. Ngendino ngono. Bendino kok sanjane tak turuti. Nyambut gawe koyo ngene iki gawe sapa le? Iya gawe bojo. Wah, kowe termasuk diperes karo bojomu iki. Terus diperes ki piye? Laki-laki yang tanggung jawab harus menafkahi. Iya roh nafkahi we isuk ngene nyambut gawe. Nyambut gawe. Isuk mau ning ndi kowe? Aku mau isuk mau ning Batu. Ya ndagel kene iki. Ya ndagel ngene iki. Bengi ya ndagel. Ya bengi ya ndagel. Golekno dhuwit kene sapa? Ya tak kene bojoku kabeh maplek nyodek iki kayaku. Waduh, termasuk buruhe wong wedok ya le kowe. Ceburuhe wong wedok piye? Lha kowe kaya laki-laki tanggung jawab kepala rumah tangga. Ora ngono kuwi ora kepalane kepacul ndasmu kowe karo Mas aku. Tanggung jawab lho Mas. Ya tanggung jawab saenake dikekno wong wedok. Lah kok terus kowe ora nggo dhuwit dhewe bongko kowe. Ya njaluk rokok. Njaluk. Mosok ape tuku rokok njaluk bojomu? Heeh. Biyuh rendah harga diri laki ngono iki Masamu. Rendah tenan takoni. Lah awakmu ngene iki nyapa ning kene? Dolan.
mergawe. Ya megawe. Mergawe entuk dhuwit. Dhuwit ya tak gawa. Umpama entuk 10 juta, teko omah mbok kena 100. Bojoku 1. Lah sing 9 juta 900 dana kenakalan. Masa ada ora nyekel. Lah ra ngono stres to wong lanang mangsamu. Ya maksudnya aja ngono kuwi termasuk wong lanang sing util. Util apa? Wong lanang sing nyapa cetit. Lah kuwi mbok kena bojomu liyane dana kenakalan monggo apa dana kenakalan? Lho, lek sak wayah-wayah enek apa anak njaluk apa kuwi jenenge dolanan. Urung lah anak apene njaluk pulsa dan lain sebagainya, HP dan lain sebagainya. Dhuwit kuwi aja nyanti njaluk wong wedok. Wong wedok ki mangsamu. Ora ngerti kuwi mangsamu. Kowe iki diapusi kowe. Kowe mendina nukone gelang to? Heeh. Wong wedok sing kowe skincare bojomu regane pira? Skincare paling gak yo iku sing rego 350. Piye Wedake tok 350. Wedake tok 350. Urung krim-krime. Kuwi jane menungso apa sapi kok iso koyo ngono ki lho mangsamu lho. Kuwi jane kulit-kulitane bojomu koyo badak apa piye kok iso aduh amen. Wong wedok kuwi perlu dirawat, Mas. Apa-apa nek dirawat kuwi saya apik kaya son ngene iki. Son kuwi nek dirawat saya apik, wong wedok semono uga. Dirawat ya apik. Semono. Tanggoku lho dirawat dadi ayu akhire minggat karo duda. Kok rumangsaku ora ngerti. Kowe aja ngrawat apik-apik. Kowe kudune ngerti skile wong wedok saiki, wong lanang kudu ngerti skile wong lanang saiki. Carane ngopeni wong lanang karo wong wedok teko aku. Lho, padha wae no, Mas. Sing penting dipakani karo duit ngono wis. Pakani dhuwit. Ya bosok diapusi bojomu lele. Lah saiki ngopeni wong wedok piye ngopeni wong lanang? Carane ngopeni wong lanang. Carane ngopeni wong lanang lah nek gerah ngelune dilus-lus bathuke ping 3, disebul, dikecup keninge. Celek. Terus ngomong ya ampun bojoku sing paling gandeng dhewe wong lanang seneng. Mari ngono dikei plek dhuwit. Plek 500 dikei mancing 3 dina ya Mas rasah mulih. Seneng wong lanang ngono ki Mas. Tenan kuwi. Iya. Kuwi tenan. Aku dingonane dikecup-cup wis mari. Wong lanang seneng. Wong wedok yo padha wae umpama nek gerah. Ben padha imbange. Wong wedok gerah ngelune langsung. Kuwi langsung dilus-elus ning ngarep TV dipangku karo diambung mak cup mari. Ah, didoni bojomu kowe lak ngono. Ora ngono, ngeluse ora karo tangan. Ya ngeluse dicekel tangane, Dik. Mbok sing sehat awake, dimek-mek dompet ditokne plek atusan ditempelne pak plek. Adem nyes. Kuwi wong wedok. Paham ora? Dadi kok nemas barang no. Apa meneh ngene iki? Kene iki lak Pak sapa Pak Hendri duwe gawe. Pak Hendri duwe gawe, wong duwe gawe iki apik dicacat, elek ya dicacat. Ora enek. Ora percaya. Gawe ku ya mesti dilem kabeh. Ora percaya, kowe masalahe ora tau duwe gawe. Aku nyutakne anakku lho jarene sotoku kaya uyuh tanggoku. Ki tenan kuwi. Mangsamu. Lah lek kene iki Pak Hendri duwe gawe. Ngene iki nuwun sewu, jenenge wong buah iki kudune ikhlas apa ora? Ya ikhlas. Sing ngomong sapa kontrene tak fotone wonge karo pengen. Buah kuwi termasuk sedekah, ikhlas lahir batin. Alah tak fotone kontrene wonge aku pengen roh lah. Buah kuwi termasuk sedekah. Buah ya apa ke rumah samu jajal umpamane Pak Hendri Bu Nurul ngene iki becek omahe Siti. Ya toh, mamane suruh duwe gawe. Siti duwe gawe sik becek 350. Iya. Mari ngono Bu Nurul duwe gawe. Iya. Becek 350 lah. Bu Nurul lah apa-apa. Enek-enek jenenge ning kono umpamane Roh ngono, Umaroh. Bu Umaroh ki becek ning kene 350. Bu Siti becek kono dibalekne lali ora nulis kuwi dibalekne 200. Biyo omane Umaroh. Koyo ngene iki. Bu Nurul omahe gedhi ya balekne mung 200 lho kamangko aku ndek 350. Wis ndek ngenane apa ki sotone koyo iki sok-sok. Kuwi aku dhewe nglakoni mangsamu. Apa meneh bedane lak gelange ki dawa, gelange rempyong-rempyong. Beda wong wedok lak salaman. Lha nek salaman dipoto. Ora duwe gelang tipis salamane wong ngene. Lah 1000 jajal lak gelange nek sakmene. Iki salamane diototi klop-klop. Mangsamu le. Kowe rong tau roh masalahe. Ngono kuwi delokan tenanan. Wong wedok ki opo lae piye delok ning wong lanang ya ngono. Kudu iso ngopeni wong wedok. Tegese ngopeni wong wedok ki ya ngedem-ngedem atine. Wong wedok ki bener dawa rambuté ning larare ceklak. Paham? Nalare ki cekak. Ning lak wong lanang ki rambuté cekak ning nalare sok dawa. Iling-iling ngomong aku sebab aku tau nglakoni, aku tau pegatan. Ora iso mbok omongne. Ya ora apa-apa, kuwi omong elek. Ngene iki aja nganti dicontoh. Maju ke depan. Iya. Omong iki lho. Nadane. Nyanyi sing apik.
sapa ngerti sesuk ditangkap. Lah iya, adikku iso didihekne kene padahal kono ngombo ya, Le. Aduh, mulai ndut tok le sikilku ki kok. Kok iso ndut? Ya ora usah sambat ning kene iki. Pak Hendrik kancaku ngetril. Wah, Pak Hendrik dikanane ngotril ngedrak wok diwakat iso 3 jam ora mandeg-mandeg le. Lho, saking hendale ngantem wit jati kecantol. Masa ya temangsang wit jati. Ayo nyanyi. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Enek Gus kalau jebul sene ngono. Jadi harus melakukan apa yang didhawuhkan guru kita. Siapa apalagi ini hari guru. Gurune awak dhewe iki ya wis rawuh niki matur nuwun, Gus. Bismillahirrahmanirrahim. Sesuk ngaji ning kono ya, Le? Heeh. Dhewe awak dhewe ngaji ning kono. Bektine awak dhewe karo guru ku piye ya? Dadi ana acara tetep awak dhewe nek kosong kuwi tetep menglonggarkan. Iya, iya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ngaji bojomu. Wis Al-Fatihah. Iya lho, kuwi ora kesuwen kowe. Ayo ndonga sik. Gara-gara sepotol minuman dia jalan. Iki lho nyanyi kok malah gara-gara sepotol minuman. Lah piye lagune kok tak nyanyi iki tutur kok gara-gara sepotol. Kuwi lagu apa to, Le? Lho. Lagu sing ning TikTok. Piye? TikTok gara-gara lagu jogete ngene. Iya. Iya, Gara-gara nyanyi gara-gara sepotol minuman. Piye? Aku piye? Dia jalan Lan sempoyongan. hobi anak muda sekarang. Yang penting botol. Awakmu ketoke wangel. Wis ngene. Aku gak apa. Kata-kata dhewe pokoke ngarepe an gurine an, ngarepe o gurine o. Purwokanti. Ya lah ngono iso. Iso ya? Iso. Goro-goro secuil omongan Karo tangga dadi tukaran. Goro-goro secuil omongan Karo tangga tukaran sadalan-dalan. omongane mong sepele Digawe gedhe. wong wedok kono kene Kok padha wae tanggane kere malah diece. tanggane sugih Diitung tuyule. Kuwi oke. Nggonku lak kene insyaallah mboten wonten. Nek kene ora enek. Nek kene gak enak ya. bocah cilik-cilik lungguh lare-lare sandangane resik tak percil maling pitik Ngawur. Aja nek gurune kok. Iya. Ngapunten Gus. Ngawur. Iya ya. Nyapa kok nyapa. Jadi tenanan ya. Iya. Karo tutur iki ya. Tutur Mas aku. Nek jener awake dhewe iki ndagel ya ndagelne kudune mulih iki kudune duwe sangu. Oh, Ya maksud disangoni Pak Hendri ditambahi. tujuanmu ku lho kosong. Bocah cilik-cilik lungguh mare-mare sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik bocah gede-gede rumaten wong tuane mumpung si padha uripe aja disia-siake yen nganti wis ditinggalake bakal keton tembe burine. Bocah cilik-cilik lan bocah gede-gede kaget aku. Tak kandhani bengi iki mumpung aku ning kene. Sedidik wae. Awak dhewe dadi wong cilik sampe gede. Kudune bersyukur urip ning alam donya. Hati-hati lan waspada saben dina.
bebasan mung mampir ngombe mung sedelo ayo dimanfaatke kaya bocah cilik-cilik sing mangkat ngaji awak dhewe sandangane resik atine apik pikirane becik kuwi kudu ditakno saben dinane pikiran becik atine apik sarwa resik kuwi kanggo samune awak dhewe minangka tingkah lakune awak dhewe ning alam donya bakal dinilai ning akhirat semono uga bocah sing wis gedhe-gedhe awak dhewe pernah cilik dirumati wong tuwa saiki wis gedhe mumpung wong tuwa isih urip ayo dirumati sing apik sebab awak dhewe ning alam donya dilairke wong tuwa ora ana wong tuwa ora bakal ana awak gosek bro bocah cilik-cilik lan bocah gede-gede pesenku pikiran resik ati apik tumindak becik kuwi sarwa sinau awak dhewe sinau sing bener sinau sing pinter kanggo samune dhewe ning alam donya urip ning alam donya lan ning urip ning kelanggengan besok ayo padha sing ati-ati matur nuwun slentem awakmu kok iso ngono Duh ya ampun Kak. Masa mbok setop kuwi. Adik, goro aku pedot adik. Goro aku pedot adik, paham kamu? Lah awakmu kok iso ngono kuwi? Ora usah meneng wis meneng. Ben kono ada. Obat hati. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Percil Mas aja nih tanggal berapa? Yes, iki go biar. Niki pakai biar jam pinten? Jam pinten? Jam 12 nggih. Jam kelas tambah jam 1 kuat jam tunggal kuat jam 2 kuat jam 3 kuat jam 4 kuat yo ngendiku lho Mas wong wedok-wedok iku ning ngisor karek kuat wong lanang sing ning dhuwur iku lho tele-tele ono kuat maksudnya wong lanang ning dhuwur iki ngomong lho iki biasa tak gowo-gowo karena tapi kalau di sini biar masyarakat juga tahu iya jamnya dipas nih sama nih ojo ngati bondek iki lam bondek bayang loro ati ojo bondek umume iku tombo ati aku sing ngomong to iki lam bondek bayang loro ati umume tombo ati iku 5 perkarane rungokno kaping 1 roh tangga gelange gedhi ya loro ati kaping 2 diselingkuhi bojo ya lara kaping 3 sing lanang elek sing wedok ayu loro ati pinati salah kaping 4 ra duwe dhuwit pacar minggat kaping 5 duwe entek diapusi rondo pirang salah sawijine mesti tahu ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati diklamasin yo rungokno ibu-ibu mesakno bapak-bapak seperti ini dia mencari hiburan pada malam hari ini biar gak stres mikirnya utang rungokno omongane iki lambene percil sing ngomong mesakno wong lanang-lanang karena apa laki-laki itu adalah presiden rumah tangga golekne duit sampean mulai awan isu sore sampai bengi ora digawe kesel sebab mung menyadarakan jenengan-jenengan kabeh otomatis anak-anak dan lain sebagainya wong lanang luar biasa kemampuannya sangat luar biasa sing penting anak karo bojo iso seneng ning kenyataane opo piye ibu-ibu daster luweh kok 4 wong lanang lo sarung sitok sampai keluntung menengae bener ibu-ibu kudung mesti luweh saka 15 wong lanang songkok sitok sampai mbulak menengae iling-ilingen lak bodoh delok lak bodoh
Wong lanang jarang tuku klambi wong wedok lak pure ora gelem. Ora bareng ping kabeh ora gelem. Iling-ilingen ngomong aku. Sebab apa percel iso ngomong ngene iki? Sebab ning omah nglakoni dhewe. Lah kok curhat lho Mbak iki. Meneng cangkemmu bacot ndasmu. Aku iki tenan ki masih wong lanang kaya ngene iki mesakne trenyo ning atiku. Awan bengi nyambut gawe ibu-ibu lak isuk senam karo kancane. Bener. Wayahe masak ditinggal senam jangkrik. Aja nangis Mas. Apa meneh wong lanang mulai nyambut gawe wayahe disambut dengan senyuman. Lek kok disambut dengan hutang ora ngeluh wong lanang ngono. Sing wayahe bayar BRI lah. Sing wayahe bayar KSP lah. Bener ora? Sabar. Apa nek iki dhuwit dilumpuh-lumpuhne wong wedok njaluk gelang. Lah kaya njaluk kok pakai malis-malis, bacan wayahe kedol ra gelem jangkrik. Sabar ono kelo kaya dirumatke Mas Samu wayahe kenes wong lanang Mas Samu. Dilata bapak-bapak sebab apa? Wong lanang karo wedok kasih setruk wong lanang sebab pikir kono kuwi. Anjen wong lanang sabar ya Mas. Iya le. Apamu kok malah nangis. Aku tenan kene iki trejo atiku sebab aku iso nglakoni dhewe. Sabar ya Mas. Wong lanang yo niku dadi galak-galane wong wedok. Wong wedok sing menang dhewe Mas. Wong lanang kaya tuyul ngono dicolno kon golek dhuwit mulih dimiki dhuwit dijaluk. Sesuk dicolno neh kon golek dhuwit entuk dhuwit mulih dimiki dhuwit dijaluk nang bendina yo ngono kuwi Mas. Arep metu njaluk dhuwit ae ora disangoni, arep kopi gak entuk. Tuku rokok kuwi kok dibatasi. Arep mancing lho gak entuk. Arep tilek ibuke ngene ku yo dikandani tenan. Wong wedok ngene ku njaluk gelang, njaluk kalung, wong lanang njaluk sarung ora dikokno. Banget. Wong lanang iku kalah. Kowe iki lho nyapa kowe lho. Ewangi awakmu nangis. Lah kok iso nyewangi nyapa lho? Aku yo nglakoni dhewe. Padha-padha. Wedok yo ngene. Wes. Aja kono mesti kaya kono kudu disayang. Wong wedok hemat sing ngono kuwi le. Paham ora? Hemat apa? Hemat apa wong wedok kok iso hemat ki apa enek? Lho wong wedok wis ketenar duwe ya wong wedok penyakit beras yo wedok-wedok. Ya aja nyalahne wong wedok terus wong wedok wong lanang yo enek salahe. Mulane aku pesen karo iki Mbak Brilian aja sampe semena-mena karo wong lanang. Aku wingi ku yo ngalah terus karo wong wedok. Nek ngomong aku yo ngalah terus. Kuwi karo sapa to, Le? Bojoku. Ning ngono. Wong iki apa aja terus nyalahne wong wedok terus wong lanang yo enek salahe, paham enggak? Sok-sok enek sing ora jujur ku yo ora oleh. Wong lanang itu menyimpan itu banyak, itu ndak boleh. Yo kudu di-fairne. Aku mbiyen ngene iki lho, Dik. Aku ngene iki kelaku aku ngene iki. Itu harus penting. Aku wis ngono, Mas, winganane sih nganu. Padahal sing ngongkon yo dhek dhewe. Terus, lah aku selama melu awakmu to. Iki kan aku gajiku yo enek bulanan, enek sing harian ngene iki. Bulanan kan tak tampa wis ketok 10 yo to. 10. Mas ngene ae lho Mas. Sing 5 kuwi kanggo simpenanmu, sing 5 wenehne aku per bulan. Lah genep 2 tahun melu awakmu to. Kuwi ditakokne, "Mas, sesuk malam Minggu aku dono simpenanmu ngono." Terus mbok lah terus takjak ketemuan ning restoran. Iki lho Dik simpenanku. Terus akhirnya lah kok aku dituwapu itu Mas. Lah kok maksudnya simpenan iki kuwi simpenan ning bank ora to simpenan wedokan. Kuwi beda iki. Kowe simpenan iki simpenan kuwi karo ning bank. Lah jarene ngene. Lah masalah simpenane adot per bulan 10 juta sing 5.000 nggo aku sing 5.000 nggo simpenanmu. Yo tak kena simpenanku to Mas. Maksude kowe iki. Simpenan iki tegese iki dhuwit iki lebokno ning bank lah ning bank kuwi enek bocah simpenanmu. Waduh ae. Oke, bocah kareng tidak boleh. Tidak boleh. Jangan ya, Dik. Ya, Dik, ya, jangan. Kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda karena ini beliau ini permintaan dari Pak Hendri sekeluarga minta orang yang lagi viral sekarang. Oh, yuk langsung. Iki berarti spesial buat Pak. Spesial untuk Pak Hendri biar dia nyanyi, beliau nyanyi. Yuk, Spoti Cong, bareng-bareng masih bersama Guyon Mata Masuk deh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki piye sampean kok salam tenanan kok salam guyu lho. Ini Man ahaba an yubsatalahu fi rizqihi wa yunsa'alahu wa asalihi falyajir rahimah. Pinter koyo ngene lho tuwa. Iki lho dilanjut. Meneng kok ngene ya apa to? Iya. Anak apa? Mbah. Aduh. Iki ki rok Bapak Hendri. Pak Hendri ki ngaturi iki engko kudu enek jenenge dagelan Bapak tawar tanpa manis. Anyep. Anyep. Lho, akhirnya jenengan kula tampil teng mriki nuturi manten ular-ular ular-ular memberikan ular-ular. Nah, larane ular ya ulo. Ulo. Ular-ular ngomongin manten pitutur. Sampeyan ku meling ngono lho. Meling ayo manten. Brilian. Iki wong kita bom. Kulo sabar. Pengantin berdua harus apa itu? Aduh. Yang kita resmikan pada hari kapanlah. Sabar. Yang semoga menjadi pengantin Gemari Palo Jinawi. Gemari Palo Jinawi ora bisa. Kulo sing makmur. Sakinah mau dalam omah kaya Gemari. Sakinah iki gak ono omah. Maksudnya ki biasa sakinah mawaddah warahmah. Oh, cara Islame. Ya. Sakinah mawaddah warahmah. Pengantin lanang, pengantin wedok pun dadi suami istri bujuan Al-Qur'an dawuh. Catatan endi? Apa golek kowe ora usah nyaut kuwi. Sak anune sampeane lho kok ora usah nyaut ngonoan kok. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Yang perempuan tidak boleh membuka wadi untuk laki-laki. Yang laki-laki begitu juga tidak boleh membuka wadine wong wedok. Membuka wadi karena laki dan perempuan ibarat selimut. Ngerti selimut? Roh, ya selimut. Mumpun ngerti. Cemerap. Ya wis. Aduh. Durung ngerti. Awakmu ngerti kok takon. Urung ngerti. Ular matamu ngono. Sabar. Iki dirungokne ular-ulare. Ular-ulare dirungokne mas-mas iki. Lah apa kok aku ngomong kon saut ular-ular iku? Oh, ora mas iki lho. Mas ngomong ular-ular nang sapa? Aku. Ya enggak apa-apa ketuai kok. Iki ngene lho, selimut, ibarat selimut, teko selimut. Wong wedok iku kemule wong lanang kemule wong wedok. Dadi wong lanang wedok iku kemulan. Mengapa kau suka membuka air sesama? Kesana kemari. Gini lho, lah umpamane nyanyi mbok kaya si Selentem, lak nyanyi manten ki Selentem iso. Nyanyine manten. Dandan. Iki lho. Lah umpamane F. Lah umpamane percintaan gamelan pelok. Siang pan toro ratri mong eling manis sing ati sarang dia Sulaksmi. Amin. Ayo dadak. Rasa kangen anglim putih. Ya. Aku menjeng. Ya. Upayane datang gulu menjengi cili. Aku ini salah ngono salah benerku kapan sih? Alah kamu kok apa kasih lo? Masangi kon.
Mas sampe wong tuwek sampean dhewe sing mboten delok iki. Sampeyan lugu kene sampeyan gak delok iki. Sampeyan lugu kene sih. Sorry mataku dhewe. Zaman dulu iki suarane enak mo. Lah ngomongne lagu olah vokal itu udah bagus. Si Selentem ki nyanyi apa iso. Aku nyanyi standarnya Banyuwangi, nadane minor. Lah aku suarane ngene mo. Karakter itu emang beda-beda. Semua itu pakai minor ya. Bongko ya. Nyapa to? Nyontoni kok watuk itu. Kau yang mempesona, anggun senantiasa menawan istimewa. Naik satu. Oh, apa nih? Oh, niki nadane. Kuwi ambek kan penyanyi terkenal dari Banyuwangi to. Kuwi profesional. Kau yang mempesona, anggun senantiasa. Lapo? Kuwi standar kurang dhuwur. Awakmu penyanyi profesional Banyuwangi kok Nyontoni sing bener. Nah, naik lagi. Kau yang mempesona, anggun senantiasa. Nyontoni kok ngono. Terkenal. Ayo, teman. Lebih tinggi lagi. Sawangannya. Coba. Masa mawas ini malah. Gini loh mau. Nadanya yang pertama. Kau. Kurang dhuwur kok. Munggah. Minggah. Kau. Coba. Kau. Oke. Iki ngawur iki. Ikan inovasi. Inovasi apa ya kudu padha. Lah kene iki wong telu lah jere trio iki kudune padha. Oke, nadane. Lotok dek. Biar Romo gak anu. Dek. Disesuaikan nadanya. Ya. Enak. Urung iki tanganku. Pakai sesuai arahan tangan. Sesuai tanganku. Coba ayo. 3 2 1 ya. Enak mau ya. Ayo. 3 2 1. Gini, mau lagi gendek, tak gendek sebab sampean ki dhuwur ra kuat. Ndek, ayo. Ora usah wong sing ngendek. Nadane mau. Toiletin di. Iki lho mau. Maksudnya ngene lho, sampean nadane tok lho. Kok aku suara siji, loro sampean suara loro. Wis gak melok aku. Ya melok mah. Iya awak dhewe iki grup lho. Awak dhewe iki diundang Pak Lutri kudu kompak lho. Grup kono mah wis tuwek. Ya ora apa-apa to. Jebol lampuku ya. Walaupun umur tua tapi jiwanya harus muda. Semangat muda. Sampeyan langkung kok iso tak gabungne karo sinden apik. Aku tau digabungno setrum geblak. Ora. Tapi maksudnya karo sinden. Engko sampean kok anu njaluke Pak Hendri itu apa ki jenenge? FS apa jenenge? Iki kolaborasi. Kolaborasi kalau duet. Ya. Ya. Siap. Nak deng, endang deng. Asik. Pinter. Gantian ya.
Cocok blas. Sampai iki lho penak. Iki lho penak. Seharusnya kita mendengarkan dulu. Kula iso kok tak jak duel. He. Yo. Iki cek aku. Kok ngene ya? Angel ngomong wong tuwek iki. Garap wong tuwek ora wae. Aku modelan nyangan. Sik, ngene duet ya. Sepotong to. Bareng-bareng masih artis selanjutnya. Mangke jenengan duet. Yo. Aku duet sampai sapa? Niki mau. Niki artise. Aduh jaban balik. Ngene kok artis iki ulere garbis kae iki. Iki sinden mo. Fenomenal. Enak sampean aja ngenyek. Iki sinden Cak Rawat. Lho gak ngene. Ngawur ae omongnya. tawar. Iki cak tawar. Cak lah iya diwalik rawat. Iya, ora aja nganti rawat inap lho iki disehat-sehatne lho wae ngono. Oh iki ndongakno aku. Ngene ya, Cak. Iki kan Cak Tawar. Iya, Mas. Kersane duet kali jenengan. Sadurunge duet ngomong sik karo masyarakat. Iki ta Mas, ya. Masyarakat Tanjung, Desa Tanjung luar biasa sekali. Enek kangkung pinggir kali. Warga masyarakat Tanjung muga-muga pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Enek kangkung pinggir sumur. Warga masyarakat Tanjung muga-muga panjang umur Allahumma. Amin. Enek kangkung warnane ireng. Wong wedok sak Tanjung ayu meteng bareng Allahumma. Iya apa to kersa metu Ngene kok ndongakno wong elek tok. Sabar. Sing ndongakne elek iki lho ya sapa? Tak dongakne sing urung meteng ndang meteng. Oh, ngono. Iki ning daleme Pak Endri. Pak Endri kaliyan Ibu Nurul Khomaria. Nah aku nek karo Pak Endri wis kenal suwe to Mas. Lah kok iso? Lho, Pak Endri iki sering dolan ning nggonku to Mas. Ning ndi? Dadapan. Iki opo to ngawur kok dadapan ngawur kok tak foto. Omongmu ton. Ditontok wong akeh iki pimpinan Cak Percil kaya dadapan. Apa kleru? Kula niku buka kios teng mriko. Ya sapa? Bakulan. Bakul apa? Bakul kroto. Kroto pakanan lho. Kroto pakan manuk. Manuk sapa? Manuk Pak Endri. Lho ngono kuwi lho. Ngerti aku. Sabar. Manuk ocehan. Sampeyan ku terlalu negatif thinking lho mbak aku. Adik. Apa Mas? Ocehan. Iya. Yang oceh siapa? Yang oceh yo kuwi to. Sapa? Tawar. Kuwi lho, Cak Pakde Tawar golek colokane iki. Lah kuwi sik pantaran karo aku to Mas. Pantaran biasmu. Untune lorong pepek. Kuwi pro Karo anak kuwi lho pantaran. Kuwi produk. Ora. Kuwi produk. Ngawur. Iki wis tuwek. Wis didesain metik. Iya Mas. Engko jaluke Pak Endri. Iya. Jaluke Pak Endri iki awakmu nembang wong loro dhewe. Oke. Aku jaluk tulung kowe kudu sing apik karo. Siap Mas. Ladenono wong tuwek kuwi. Iya. Coba mbek aku. Iki lho. Niki. Ah keliru tak bacok kon kok. Sik to. Iki lho duet karo iki jalukane tuan rumah. Ngawur karo Mas Agus. Dihadirkan nyanyi apa? Sampeyan gelem duet karo aku apa ora? Ya gelem nek pokok apik. Ya. Ngene ya Le ya. Le piye to, Nduk? Wait. Kok le iki piye to? Wong aku biyen ngene kok. Iki ki Nduk. Wah, wis transgender Cahayu. Oke Mas. Kowe nyanyi sing apik aja nganti ngisi-ngisi. Siap Mas. Oke ya. Nembang apa Dek Cahayu? Gue tunjukin gigi kue empong. Mama, sabar. Ngenyek aku tok e. Buat niku isen viral teng TikTok. TikTok. Oh iso. Iya. Minor Mas. Minor.
Nyanyi sing apik le. Le do cai. Kayak kendang, Mas. Asine Mas kayak kendang. Iya. Nyapa sama. Wah, Hop. Nyapa. ayo. Ampun tut. Siapa sing ngentut? Sing ngentut apa? Ketuae. Ora mau. Sampeyan seleni lho, Mas. Sampeyan iki sing tuwa. Aku lho ora jawab. Sing tuwa dhewe niki sampeyan kudune sampeyan dientuti canem kudune sampeyan nyeneni. Aku nyeneni pirke. Gak bayaran. Mah, entute sebelah ndi? Ngono lho. Tak sedote. Aku ora ngentut ngawur ora jawab. Aku pirang-pirang dina ora mambu entut. Aku lho ora tahu. Entut karo panggung apa ya mungkin Mas. Apa enek iki pentas kok nyapa malah ngerbu kentut iki lho. Lah apa mau sambung terus? Iki lho masalah aku ora kentut ora. Waktuku ngentut. Kecil kaya kentut. Kuwi gara-gara kuwi lho. Aku ora ngentut. Aja gawe emosine Rama. Aku aja sampak musi lho. Lah, ngungsi. Emosi. Aku ngomong apa? Musi wong awakmu ngono kok. Iki kupingmu ora. Lah iya aku dhewe. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Aku sentil kukira pensil aja bule pentil. Apa? Weh, apa? Pentil. Pinggir. Tak kapuki lho kan. Pentil mo. Lah gak lurus ya. Sampeyan wis Wis api api Ora kaya. nesu ngentut nel kowe. Ora nesu gampang ngentut iki. Ora rono lho. Ning dhuwur. Wah. Waktuku aku nggak tahu yang nongol. Asik. Aku senggol ternyata botol tibake Apa? kunci ning botol. Tawar sapa ora wae. Kudu cakep Pacarku meneng adu sining peteng Asik. aku terus nginceng bareng weruh aku terus Apa? ngalih karo medenteng. tukono jamu. Jamu napa? Jamu ya. Enggak apa? Galian nyumpet. Mbak tembak Kalian ngumpet. Tembak dor tembak dor Asik. tembak dor tembak dor tawar Tembak sing kenceng. Tembak dor. Tembak dor apa tembak dor. Ono peluru. yo kan yo beda-beda to mo. Lah nek lanang dor Sing riil ngono lho. Lah riel. Yang nyata. Iki. Rada cepet. Ayo. iki cak tawar dagelan tuwek klambine suwek rupane kaya telek ya Tembak. Aku sok tembak dor. Iki Gak cocok blas. maksudnya kene lho, Mo. Iki jalukane lho, Mo. Iki jalukane lho, aku gak iso lho. Jalukane tak rumah lho. Sapa? Sampeyan kudu duet kali iki lho. duet mo Wis anyarku patenono wae. Seto. Atiku lho. Iki jalukane tak rumah iki gak iso awake dhewe. Sampeyan kudu duet kuwi. Permine sing enak-enak wis aku manut awakmu. Lagu apa? Sembarang aku manut sampean. Ayo. Sing mesra lho. Topat kabok lombok kadang-kadang rek ndelok oleh telung dino tak delok kok nyolong katok. Iki lho, lagu iki lho. Iki bojo siluman iki. Kok siluman? bojo siluman piye to Bojo siluman iki santri pekok kok bojo siluman. Burine. Piye? Topat kapok lombok kadang lurus kadang minggok dongakno ben kapok aku pengen oleh denok wis taun-taunan aku wale dadi preman pengen topat tenan duwe bojo siluman.
duwe bojo sing iman. Oh iya, iki lho bojo siluman. Itu pegeblok ah. Iki bojo siluman kan iki. Ayo, nyanyi niku ya, mau nyanyi niku. Buat apa anggurah, buat apa anggurah, lebih baik langsung kita ke kandang. Susah, buat apa susah? Aduh. Malah kayak nyugi telek. Mbakmu siramu kok sikat WC kok iki. Ayo. Sinden-sindennya Guyon Maton. Karena sebentar lagi pukul menunjukkan waktu untuk Romo Tawar. Terima kasih kehadirannya dari Guyon Maton. Matur nuwun semoga Romo Tawar diparingi umur sing barokah. Amin. Panjang umur sehat selalu. Amin. Karena setelah acara ini kita langsung berangkat ke Bromo. Untuk yang di panggung ini Romo Tawar tetap di sini nanti. Siap. Sampai besok. Aku tak mau dengar kartun. Terus iki langsung nang Bromo. Yuk, bareng-bareng ngamen 10 bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Masuk. Yuk, bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Terima kasih semuanya. Yuk. Kenging para rawuh para pamirsa sedaya anamu mekaten lasumatan inggih rasa kadang saking paguyuban campur sari Guyon Maton Cak Percil CS sowan wonten ngarsa panjenengan wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi wonten kalpan kawula sakadang nyuwun agung ing samudra wangasami dumateng para pamirsa sedaya kula sujud prastya kula sada sumitra ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinangking sanes wekdal kanthi asesati sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh budaya Jawa matur thank you